Wahyu Turangga Seta ingkang saking Jombir Tegalrejo. Dene wonten iti laksana ing dalu punika. Menika pinuju dinten pungkasan bahagian Open Punden nguri-nguri kabudayan naliki atur pisungsung dulu bekti. Wonten ngarsa panjenenganipun sing bahagia ageng ujung Majapahit. Kinarya papunden ing tanah Jawi. Mugia saking bau suku Probiyo Bondo tenaga pikiran sak peninggalan sedaya warga masyarakat Jombir Tegalrejo khususipun lan ugi sumrambah dhateng menika Kecamatan Ngadirejo lan ugi Kabupaten Temanggung. Mugia anggenipun kita sami asung pisungsung dulu bekti. Pangalembono wonten ngarsa panjenenganipun simbahake ageng Lujeng Majapahit dipun tampi kanthi sarana gumira sing menika anuwaken berkah. Sedaya warga masyarakat Jombir Tegalrejo khususipun lan ugi Datan Katalompeng Kecamatan Ngadirejo lan ugi Kabupaten Temanggung. Saengga sapurnanipun nika Open Punden wonten ing taun punika saged nuwuhaken sedaya warga masyarakat nggih Jombir Tegalrejo Ngadirejo Temanggung saged nuwuhaken kesangking ayem tentrem lan ugi tinebene sing kura gedhe rencana sampikala jenengan ing rejeki pinaringan berkah saking simbahke ageng ujung ing Majapahit. Lan mbok pilih kita sami asung pisungsung dulu bekti. Atur pangalembono wonten ngarsa simbahke ageng ujung Majapahit kirang sak semudayanipun mugia simbahke ageng ujung Majapahit paring pangsami dhateng sedaya ingkang sampun kepareng nderek mangke bagya utawi menika nggumiaken swasana Open Punden utawi kebeksoran wonten ing Dusun Jombir Desa Tegalrejo. Semanten kinarya pambuka pramila saking punika menggah menika pagelaran wonten ing dalu punika kula bikak kanthi waosan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngarsa panjenenganipun para sepuh yang sepuh ingkang ngumustuti kinarya paboyaning kautamen. Ninggahipun dhateng panjenenganipun Bapak Panitia Penyelenggara ingkang sampun satuhu karo raya-raya sedaya ingkang sampun karentaken saged anuwuhaken menika babaring menika pagelaran menika Open Punden satu ingkang bahagia mulya. Wonten ngarsa panjenenganipun para pangandipating praja ingkang kinarya papaluking para kawula dasih ingkang satu sampurna kepada warga satu putra kinasih. Wonten ngarsa panjenenganipun para bapak, para ibu, para pamirsa sutresna seni budaya mugia kanthi pagelaran wonten dalu punika saged anuwuhaken sangsaya raket anggenipun sami kekadangan lan ugi seduluran pitini wa dunya wal akhirah. Lan ugi langgeng anggenipun pasederekan sami gampil anggenipun pados panggot jiwa. Lan ugi dhateng para kadang anem kakung Sumawana putri lan ugi para adik ingkang satu jinaket ing manah. Pramila saking menika menggah babaring cariyos badhepun wiwiti kanthi irah-irahan sendang Kalipraga. Sugeng midhangetaken Sumawana sugeng pamiyos. Del kuku sing dupa tumelung lingkak-lingkok ing akasa kinarya pratandha sangabeki Sang Prabu Brawijaya gyamingga wonten ing sangkar pamujan gedhekep klekep salkujuga nutuwi Abanawa Wiwara andeleng pucuk ing grana kene iki sarana wonten ing sabening waradaya aneng kukujuk ngenengken cipta suwan maring Gusti ingkang Maha Kawasa. Menapa ingkang dipun jangka menapa ingkang dipun sumedhatan katolompeng amargi sedaya warga masyarakat wonten negari Majapahit satuhu pinaringan payung maning Gusti ingkang Maha Agung nalika samono pinaringan wisik ing Gusti ingkang Maha Agung ingkang lumantar ing Singonegara Lengkon wengkon warma daswarane Brawijaya
Sira aja wedi. Tatakno atimu, kandelno iman. Aja nganti tida-tida sigra jugaro anggonmu tetek. Ingsun pinangan dawuh Gusti Kamu Agung. Kinarasarana anantremaken para kawula ing negara Majapahit. Ya negaramu Brawijaya. Kanthi sarana sira lumawat ana ing eringing Sindara ngupadi kang aran Sendang Kaliprabu. Yaiku saranane kang dadi hangusadani kang jejambi. Lan uga bisa kanggo kamulyan katentremaning negaramu Brawijaya. Semono kang dadi pengendikaku. Sun Kundur sing prayitna ngati-ati Brawijaya. Satu huwantur terwaca tiwalan dawuh Eyang Singonegara. Nalika samana simbakaken ujung Majapahit Gya jugarang kenya tetek. Gya mandhap saking Sangkar Maujan. Gya animbali nujum ing Majapahit. Sapa tambuh sapa wae. Senajan to ngadeg wisura jejeg suku Janca bebasani. Nanging satuhu jalma pinilih mustikaning bawana titahing Gusti Kamu Agung Awasa. Ingkang kinarya hangamping hayami Sang Prabu Brawijaya dasar sekti mandraguna ora tetas tawak walusasane kerito. Nalika samana kinarya sarana duta saraya Sang Prabu Brawijaya. Nalika samana tedhak ing alun-alun. Lha ing kena ingkang warwadaswananing griya. He para prajurit padha ngumpul ana ing alun-alun. Ingsun bakal nimbali kinarya bebetenging lakuku yaiku Resi Mayangkara ya Kidupa ya Begawan Arupan. Mula ayo padha tata-tata siaga lawat ana ing eringing Sindara tutna lakuku. Iki para prajurit. Iki. Sendika ngadhau sendika.
Uri budaya kutoke pangkang sanyoto wayu turangga seta saking Jompre Tegal Reja ambabar sucara nyoto duk nalika samono ing kraton Majapahit Sang Prabu Brawijaya kinen Bupati Sendang Kalipraga ingkang mapanipun ing erenging Sindoro kinarya jejampi jalmi kang nandang yodi sarana saking Gusti ingkang Maha Suci. Kutoke pangkang sanyoto wayu turangga seta saking Jompre Tegal Reja ambabar sucara nyoto duk nalika samono ing kraton Majapahit Sang Prabu Brawijaya kinen Bupati Sendang Kalipraga mapanipun ing eringing Sindoro kinarya sarana jalmi-jalmi ingkang nandhang yodi sarana saking Gusti ingkang Maha Suci. Sokoro senajan to priyayi sampun sepuh bebasan suku cangkotaken jojo nanging mitangkap ora pendek dasar jalma manungsa ingkang sanggup jinaken pring Gusti ingkang Maha Kawasa kentur tamani ora tegas tapak palu sausane harinto anggih punika to warnane angagem busana ingkang sawa kuning dinan saking mandra kanton sumunarte jane pinangun nur cahya Gusti kang jenabi agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika samono kinali pengamping-amping sigro anyanding cepeti Kiai Pamu kinali bebeting ngapa bebaringipun Mbah Ki Ageng Ijo ing Majapahit badhipun asta saking panjenenganipun pun aturaken Hyang Resi Mayangkara Yogi Dupaya Bakawanan nalika samono griya dhateng kalepas alku jenggo nutupi babawana sigra amaten aji bapak deling-eling ampun kenawaken kebasan jalma ingkang piniji wonten nek ing sepur kebasan badhe kapiruku dhateng panjenengan nalika samono ya Resi Mayangkara Yogi Dupaya Bakawanan nalika samono griya teteki wonten ing mega malah ya kagat kadra kawasa anampi sabur kaducuk
kaya ana swara ngendikane Simbah Ageng lucu. Bareng banget iku Simbah Ageng. Sigro tedak ana ing Arcapada Anoman. Ana sisiwane bareng adamu Simbah Ageng. Nalika samono yo amat saya aji saewiyane kairing aji kalumpi eling-eling lamun den watu bobot bisa pitung gunung karo sang sewu gajah lampai lamun Cilondro lir kadya gesit pindhane lir kadya kiran bebasan cepet dengan sak jangkahan kebarang kula ingkang kula marang Abiyantara Simbah Ageng. Gede panani baku ya anu Pak. Bareng banget iku Simbah Ageng. Menapa jejeman iki ketakusan. Aja ketangelan. Napa dawuh Sang Prabu Brawijaya kinaruh hantemake negara Majapahit kudu kanthi srana toya Perwitasari kang mamane ana ing lenen sini. Mula ayo direk sedika bareng adamu. Nalika samono kiyo abatek aji kalutri lamun den watek bobot bisa pitung gunung karo sang sewu gajah. Nalika samono den watek aji kalutri raja sang segara Anoman lir kadung Dawaja. Hop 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 hop. Iki cerita prajurit kakak perkasa. Satu
cokro manggilingan kesangkang sayekti urip nguripi tumitahing Gusti wata angkara rupita sengkala ambrasta utama cokro manggilingan kesangkang sayekti urip nguripi tumitahing Gusti wata angkara rupita sengkala kaprasta utama cokro manggilingan kesangkang sayekti urip nguripi tumitahing Gusti wata angkara rupita sengkala kaprasta utama
Nalika samono karep suwa wonten kaso panjenengan sebagai kunjung ing Majapahit. Sang Hyang Purbalingga yetedak saking Kuto. Kebarang si bagian Bila semua wana sang Hyang Purbalingga angkatan suku pentangan berkutu. Iya kene-kene maju kan kabeh wae para berjeno tapi ciki-ciki sira ngaturake itu sebab ngapa wis sumpah kalau mujo mestine sing wae sira kok kabeh wae sing sampe nalika sawono dia numpak kudu kapecet lumacan tapi sange negari Majapahit lha kono tangga paru wis brasuane sang Hyang para kawula ingkang atos ingkang pinaringan Darga sampun sangsaya taku tebih saking negari Majapahit anggenipun andherake tidak nyo sang abekti sing bakal kunjung Majapahit sangsaya taku sangsaya boten tentang saking negari Majapahit dino ganti minggu ganti sasi ganti taun lumawa tepi tumuju wonten ing Reki Sindoro nalika samono kebareng maneka puja simbagake awit nyumuriti wonten wujudipun gumulan nalika kawiyan wonten wewudutan senggan sikro maneka puja minta sing Gusti Kamo Agung
Sedaya saking kayangan Jogring Seloko Soko Tambo Sapa Anggih punika to putri cacah sekawan ingkang yo paring wisi dhateng sebagian ujung Pacawan. Tampo saka weru senajan wujudan putri nanging aja dene putri sembarang putri kang pinilih kiyan yo bebeteng ing taman sari pramila dapapungkal ini putri sekawan satu prigal olah tetapel tiba olah panurangan. Nalika samono kiyo paring sasmita dhateng sebagian ujung ing Pacawan. Kepada kula badhe matur dhateng Dewa Beda. Nalika sampun sebagian. Nanging menika singgang kuwarasan. Kagiat kadro kawekasan sebagian ujung ing Pacawan. Tapi nabi sasmita saya ke sekarang kayaknya tekan. Menawi sampun pono sebagian kebarang kula nyuwun berkamu ugi kebajikan berwonten ing kaliyan disiket kondur sampai sumoto nalika samono sebagian ujung Majapahit Cikro anawi sang Senopati anu ayo dipacut laku dipacut guru ketemu Sedika yang tahu. Ayo kami para berjuang. Dimimiti, lumaku, digo.
sampai tujuannya.
Sindro hangat tekan kepakuan kinalulungan buat dari salah ketik pesan berangkat sinabi kerangku sangka pekik si bakal ucuk meminta si gusti kamuanku pinaringan si gusti kamuan ono papasan kurang sak siniring bawang pindho kentel wonten ing dranggung pros kawan sapa tampo sapa weruh sap rupa sikro kawiyan mewujudan kegerumulan kagiat kadoro awas simbah ageng ujung ing Majapahit nalika sawana dupi amirsan wonten mewujudan ingkang satuhu gegilan mrikma ore dumugi Bantala siungsang gedang jambe Petro, Kocak Pindo, Suryo Kembar Tutuk Moko, Pindo Hai Lilita Hai Lilita Hai Lilita Hai Lilita Aku kok krungu swara kang ora kepenak. Adi penyari Nam Toto Kolodro ana apa Kakang Bathara iki ana kahanan sing aneh karo adat saben kaya ana mambu kandhane manusa iki sapa tampo sapa weruh raksasa gede sak gunung anakan Dekyo polo rambut geni semua Dekyo polo pedot ribu lalu ki Dekyo polo lutro ora ana liya sang Pindawarti Bathara itu Bathara Perhyaya susah yang nopo dimati dari Kosowo kata Dido tangkap ing Sasmita sang Senopati Yorsi Mayangkura yo kitu po yo Begawan Alu ingkang sampun pirangan cemen Kiai Pak Kiamateng Aji Malutri anggap cemen di Kiamam Hendung Pata pitakan wonten ngakoso sawaten lir pido duduk mongso-mongso
wani mungkah ana lering sindoro bakal mundaksa kawin tatane Sendang Kaliprogo Mas Patip kumolo inten yo tandaku yo donyaku Sengkono Anoman ya Resi Mayangkara Yogi sangkono kena tak bringkake becik kuwi Balyo aja nganti ngrusak tatanan ana ing lering sindoro kene aku gelem bali yen wis ketok tau bisa mewujud maju suci perwitosan kang lapan ana ing Sendang Kaliprogo nekat wani jembar wani ayo wong wadi karo aku nyorodo tak foto baju pokok siji krubutan aku tokno karo satmu tokno kadigdayan wala untal malang ora bakal mundur sesana ketangker seperti Kiai Pawu waduh karo ketaman aji walu kota syukur buat coba naman awas lagi, awas. Kita rasake becet rasa bae becet hari. Urung sawur awane panas, panas, panas. Waduh, aku ora kuat, jadi aku ora kuat. Wis kowe mundur. Aku gak bakal nonton bisa diem. Wah, panas! Panas! Mati aku. Toba! Bagian iki pribadi katawa Sendang Kaliprogo nuwun para pamirsa Tresna pekaten penggambaring lelampahan Sendang Kaliprogo ingkang dipun ayahi dhateng seniman tuwin seniwati saking Dusun Jombret Tegalrejo kanthi ira-iran Sendang Kaliprogo kathah kekirang kata nyuwun gungi samudra pangasamu sumangga kula dereng nglangkungaken anggenipun sami eca imbal wacana tuwin hanengga menika titi pagelaran ingkang badhe dumugi ing mangke lan ugi kepareng ngaturaken agung panuwun dhateng para pamirsa Tresna ingkang sampun kepareng nderek menika angsung pisungsung dulu bekti boten ngasa panjenengan simbah Ki Ageng Nujum ing Majapahit nuwun matur nuwun kathah kirang kathah kalapan nugi ngasaba teman sami akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.